Bismillahirrahmanirrahim. Mongko wedya sira kabeh Allah ing apa ati ulan to atau sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan juara njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadat dakwah maksudnya ala hadal amri min ajirin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iki la ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah sangking wong sing ngurangi timbangan ayin nakisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbang ana sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqim kang jejeg ayin mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asyahum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas ya an babar pisan. Wala tak salan aja ngrusak sira kabeh fil ardi dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Fil qatli lan mateni wa ghiri lan liyane qatl. Ya jogeman saling bunuh. Min atiya bi kasril musallasa afsad. Wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti di makna amilha maring maknane amile mufsidin. Wa taqulan wadiya sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa lati kum ing sira kabeh. Wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum Madian utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira minal musakharin setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basyarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhaffafun manasaki lawas wa mahdufa innahu tegese sak temne kelakuan Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina dene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian bisukuni sin kisfan wa fathia kisafan kira kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese potong minas sama isange langit, potong adab. Ing kuntalamun ana sira minas sadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem urusan sira. Kala dawuh sapa Nabi Syuaib, Rabbi temen ingsun ku alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziyakum to fayujazikum mongko malas sapa wa ta'ala kum sira kabeh bi iklan mata malun. Fakat dabu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa azab yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah ku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzolat kang ngiupi apa sahabat hum ing kaum Madian ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenane wa harun sadidin kaum Madian fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahabat alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adzab kana ana apa adzab yaumin iku adzab siksa azimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayatin maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna lan sak temne Qur'an iki sak temne Qur'an iku latan nazilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunna pangerane sak donya kabeh. Nazala ingkang tumuruna bihi lan Qur'an apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utus Jibril, roh amin Jibril. Diturunna ala qalbika ing atase ati sira Muhammad. Tujuane li takuna supaya ana sira Muhammad minal mungdirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanen kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tekse jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh. Nazzala bihi ruhal amin. Wal fa'il te fa'il ku Allah. Wa innahu lan sak temene Quran il Quran ay zikrul Quran tekse nyebut Quran al munazzal ala Muhammad ula fi zuburil awalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana Taurat dadi pertanda lahum kedhi kufari Makkah ayatan. Awalam yakul lahum ayatan hale dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah. Apa ayya alamahu ing yen roh. Ayya alama ing yen roh ngerti ing Quran sapa ulama Bani Israil, sapa ulama-ulamae Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam. Wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam. Miman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahli kitab. Fa innahu mongko sak temne kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil faqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya ngangge tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat.
Terus walau nazzalna ala ba'dil ajamina faqra'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Kalau terangno gitu terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil, wonten napa mizan. Saiki ora usum ditaker, terong wis ini napa ditimbang. Jadi jenisnya iku diitung saiki ditimbang. Kan sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira, saiki yo ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik yo anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo tuh saya sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentalnya manusia mulai riyen itu sami. Itu disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Pokoke nak kulaan kepengen sekilone bener. Jadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Iku wis pinter, tapi dosa. Pinter tapi dosa. Ah niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Kena napa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh niku muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol. Lah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Dadi kowe bakul bensin, mbok botoli, kena muni aja menajul sak liter. Sak botol. Nah wong komplain enggak ada sak liter, kan aku bilang sak botol. Jadi sing kira sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik napa? Tapi saya kira bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Jadi iki ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya pinter tenan ya bagus tenan, cerdas tenan tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Sore foto hukume piye. Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno. Kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho. Jadi disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang njaluk napa nak pas nimbang none wong liya njaluk napa. Terus wong fikih gawe kriteria, semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi yo napa? Ya dosane yo jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kalau tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi macam-macam riyen nggih enten. Tapi dijamin manusa. Nah, saiki kan dijamin apa? Perusahaan, utawa dijamin PT napa konsorsium napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara mentek 1 juta. Ono sing bayar terus gak loro-loro kok rugi aku bayar terus. Tapi cara oke horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan wis loro oke lah wis langsung loro menggunakan.
Ya ora tenan sing bayar terus gak lara-lara kode kula. Piye Gus harus bayar terus kok gak lara-lara? Maksudnya kan gak guna iki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya ada haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora ora. Sesusen aja sahaja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis ya mesti dikurangi apa? Enggak terus kula ngebis teng Yogyakarta niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki untuk ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini wa istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian itu saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare jual larang-larang sing tok ora pati kaget, sing kelangan ora pati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enak. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tua kan rom tau tiba nih, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lungon, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sing kula maksud. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be' mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap be'. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis pekmu ta ora? Mbok arani ibu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro, bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku mbak wong papan tek 20.000. Dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngene ku rawan goror mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Barang ngono ning Jakarta PD mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go dhuwit ke 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'athah itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kue pondok, terus neng daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik, wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'athah. Dia disebut apa? Mu'athah. Jadi tidak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena agak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk. Tidak mungkin. Oh, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarodin. Bahkan ketika Rasulullah orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan. Kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 500 rupiah. Mbok wong melarat lae ora ngalah dibaleni. Ora baleni balik. Mbok umpama wong melarat lae ora bakal dibaleni. Kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil. Apalagi meyakini haram.
itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadhiul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu ndak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok jeblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu, yakin itu ndak sedekah saya makan. Semenjak itu Sayyidina Ali nak ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi nopo? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kuluhada, mesti selevel jenengan mboten purun makan seperti ini. Terus inna minal waro ijahlan, sebagian waro iku marahi nopo? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang nopo? Sio-sio. Makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau ndak ya ndak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit. Tenan itu. Nah itu ada aturannya, nggih. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nak entuk ya niati untuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, nek komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah nasibe mlebu swarga koyo ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi ora pati cek. Biasa pangeran diadat wong entuk sithik, bayare sithik entuk akeh biasa jan pangeran apian. Bayare sithik entuk akeh biasa wong pangeran apian. Iku mau. Ana wong mulai cilik ora tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kowe dene po. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun. Wong umure 80 napa. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nek swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun kok swarga selawase. Boten Gusti nek ono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mbok. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole. Mane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah, nak amalem ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid kok kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi? Ora jelas apa sing beres lagi istiqomah apa kuwatir kecekel wong iki. Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek nang dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam ora sudi ning masjid gak ngregani wong tuwa. Wah, ketok asline iku. Lah manusa iku umpama apik wae rawan apa? Masalah. Lane mlebu swarga iku fadhole. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Lane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wesel aku mesel anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% kok kanca. Kula nu di kanca ra dinakal. Wong diweseli bapak ini misalnya tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina iku sentek kan. Padahal sak wulan iku 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku 20 dina. Sing 5 dina rasional sik dhuwit wesel. Sing 20 dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR iku kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Wong iku mereka sulah tasib.
Senajan to utang, lho utang yo rezeki, masa utang, gak ono sing utangi yo bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodin. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol yo ikhlas, gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Ngadang sing dagangan ya santri, hasilnya juga itikaf masuk perkara ngono ae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir teman-teman ora repot. Masa wong ngumbal ya mesti ora pas. Mana ana anekdot. Ya soal repot. Soal eling-eling gitu terus bodho niku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi. Dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiai-kiai alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kue anti riba ya medit. Wong utange pedet wis 2 tahun kok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ge? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ora bali wale yo. Mustafa gremeng. Wis rene ngaramno riba lho. Dadine medit ngaramno riba nemen-nemen itu kandhane wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku ben Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa rotis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Yes ngono, tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Yes pokoke akhire wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikiran. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing aramno riba yo medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet. Lah tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Lah sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus saur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono ae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho yo pokoke. Mulane Kanjeng Nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuli harame riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Wis ngono. Iku mulane api-api wong wis dikei gampang. Wis wae urip wis ngoten niku. Sale ke diutang zaman mondok. Kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kalau sudah di alumni nyaur besar 130, utang setahun, kena apa di 130? Ya mestinya kan iso dikrus. Misalnya saya kos itu sakwulane 300.000, ya 300.000 ping 10 3 juta. Lalu itu riba, mergo cek rasional dalam takwim. Rasional dalam takwim. Riba tak diure takwim, ya riba tak diure. Kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, itu diutang ibu kos sak wulan itu makan itu 100.000 lah, kita tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, gue dadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan iku piro sak wulane sakniki? Misale 600.000. Iku mbok sahur per bulane 600.000 apa tetep mbok hitung 100.000? Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba kuwi. Medhit anti riba. Yo terus.
Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum kudu. Kulo nate dibuantah. Ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omongi ngene. Gek cilikku iku aku tau diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dinggo. Menang deh. Lho gak iso dinggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro 1000. Menang deh. Lah ya mulane adinu aklun waladina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono, enggak ada nilai. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Mulane saiki ana ulama diitung, kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Ben ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena uzut-uzut iku niku gendeng bareng. Lan wong uzut ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nanti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup piye-piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang debat, lho jenengan tak tipe kulo debat, lho nek ilmune pinter kulo. Soal saleh jenengan urusane jenengan nek ilmune pinter kulo. Kulo ngajine luwe akeh. Sinaune luwe akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham nggih? Ya ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadar. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opae riyen satu sapi. Niki cerita tentang hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku satu sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong Mustafa. Tak mari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku cek dendam memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu ke 09.00 11. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kaya sapi 5. Ya Mas ya. Sampai 5, terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20. Ya. Bar 40. Bar 40 langsung 80. Mudake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok mudak sithik-sithik, perkarane nganggo dobelane mau. Walhasil terus dadi wakil. Jadi akeh pas buruhe dialog dikai sak anak putune kon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis. Alamat syafaat nganggo amal soleh dicontokno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung tiyang ilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misale kowe dadi wong takwa, lha kowe coba bayangno ora wong takwa, misale kowe dadi wong saleh. Dadi wong saleh waras. Nak ra bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa. Sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Saleh do Libanon, do Syria. Kodok Kalimantan. Terus teko Mustafa melarat wis. Ndiko sapi kula. Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapiku? Nah, saya kita udah. Gak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapi iku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapi Mustafa kan. Lho ora warai iki lho ora iki.
Kok kayak meni sapine Mustafa. Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ra mesti wae Mustafa. Pokoke duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoke asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan iku. Dekne wis milih, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki ndek anak mesti sapine. Tapi padha engko nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sapi sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak ajut jimet-jimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lha aku 10, Mus. Lah kok saged? Ya sing rumat aku ke minggat. Ya ta. Berarti misalnya dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane kok gempan aku Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan WM lah Mus. Betul ora 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok. Lah sing kula pundi? Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah ku kabeh wis bulet. Lane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh munda. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Lho nggih to, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30. Lah nek misale tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ana kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nak ada anak putu ya ora mati tenan. Kok ana tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil di anak putu. Lah ain sing WM iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku takoni sing duwe anak wekku. Jatah Mustafa ya ana sapi sitok. Lah sing endi ya mbah nak warene tak kei sitok, mbah sing endi? Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Ana disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane suju geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf nek aku pengen urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Aja geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet mos bisnis nasiah iku ruwet. Kan sering ditanglet titian. Terus kalau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredi. Batah fikir-fikir. 2 akad piye sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabine wong akeh riba yo dosa tenan fa illam tafalu fa adzanu fi harbin minallahi wa rasuli tapi wong kok ora nambah iki ora diakal tenan medhit kok nganti ngono pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok lho nggih to misale kula utang Mustafa 2 juta rungokno kula diutang Mustafa 2 juta omah kula Rembang gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustafa ku nagih teng Rembang umbale piro to misalnya tiap nagih entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misalnya SMS-an entek piro? Misalnya nelpon entek piro? Urung mangkele. Barang ngono kula nyaure pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot apa sing ngongkon sapa ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono mulane agama ora oleh ngono saka ila antakuna tijarotan
Antar mulane urip saling rido, nek utang sing pantes, wae nyaur ya nyaur, dadi gak bulet, gak karu-karuan gitu. Kok ruwet agama nek stok napa wis stok jual beli ku ruwet. Nah cerita sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Dadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Mengko wedhus lanang ya bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Dadi Sulaiman ra bingung barokahe kondisine wedhus iku wedhuse wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus itu disita. Karena takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora susune bingung kan. Dadi hukum iku gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Dadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulet. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katanya dihitung onok servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba? Balik mana kok ora diarani nopo riba? Ane hati-hati, gue coba kusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Ane urip kudu romo ya dinu aklun waladina liman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustafa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustafa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustafa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Nah, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkaranya wes jelas paham ya, wes napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapate oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis. Difaham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang buat apa? Pas. Biar Nabi nate utang pedet di sahur. Tapi kabeh ulama darani ngene iku riba, ya ora oleh terjadi ketika diakadkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakadkan. Paham ya? Dan ini bakas Quran ini ku apa? Jadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wau islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum. Sani bahas Quran wa ini iki mon terakhir surat Syuara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Terus kalau ngaji sore wau nggih, mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno
ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadzalah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwali. Jadi ngeten nggih sampean tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i nabo syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, saksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe nglakoni dadi nabi enggak?" Saksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian, yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas benar. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti sing salah. Rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure ta ki sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dororokin teter caplok. Lah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haromen ku alim. Imam Haromen nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi' yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Mergo anut gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurune luwih teter. Mergo dicatoki raket nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngeten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok kono ae nggih, ora usah ono terusane, paham ya. Kudu mandek aja kok wong Jombang, terus kok kono tok terus mandek terus wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kok balene gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes
Ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kiai maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Gurumu bener nganti tok kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat, wa anna jari habibullah misalnya, atau bahasa Arab misalnya. Lah engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa? Ra bener protol. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi saksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksud. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nek ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini benar, berarti dhuwure benar. Mulane saksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Mulane cara Ki Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kulo nuriyen dereng ngapal Al-Qur'an dawuh bapak mboten. Hak buyut-buyut itu ngapal Qur'an. Sekali kira hafal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kulo hafal Qur'an. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin hafal. Meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya hafal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak mbah ya ora apal. Mulane kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do muni ngono. Santri ku tak kon ngapal lorong jus jare wis pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener sih, paham ya? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Kuwi ku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan ndak? Sangat-sangat beralasan. Ndak ada masalah pemacen wis. Wes lumayan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol apa lae masalahe. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga sing goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cadoki misal. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim, nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud ya alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih wali. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata bocah Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh mergo ono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ono sing ngawiti wis ya bener maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane corong Jawa aja kepaten obor sekali mati ku silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Nah nek esuk ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kowe ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Kok gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener ngisore bener ditarik ngisor. Tapi kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hina. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat.
Jadi rasa dicek satu-satu tuh warik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protos mesti orang sing protos. Iku mulane seksi ku sing wong iki. Ane waji nabika ala haula inapa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi, wong ra menahi udah dadi saksi yo gampang ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Lan kados kula misale maca Jalalain yo bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah terus salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu mbah-mbahnya napa? Mbah-mbahnya salah. Iku angel Kang dandanane kok aliran sesat wae angel. Wong sesat yo di kitab panduan dewi. Padung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu. Kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah. Nah, kita ini bejo mlane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu napa? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Dong sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing ku mangan. Terus cacilik ku mangan terus gak tahu ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing mangan cung mangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayahe nguyah ya dicawiki. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ngetek berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik diwe pateni. Terus kamu tidak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Sesuai kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, namung nganggo tek tok. De facto lu musyrikina, itu wajah temu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Bang, ya mulane ngaji guru sampai menguasai ahwal, ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak ora nganggo guru malah melengkar. Kita contohno ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi wis mbok pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol mari darah tinggi. Nah, jari sing wong fikih halal haram. Wah, sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haramaw wa halala. Terus Allah dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala Allahi taftar. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan.
Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Jadi Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji be guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut'imu mallau yasha'u at'ama. Pinter-pinter wong kafir. Agar wong kafir kon sedekah. Wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Iki Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat. Mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye gak ruwet. Anut'imu man sing lau yasha'u. Masa kita ngasih makan orang yang andikan Allah berkehendak dikasih makan Allah saja tidak ngasih kok kita ngasih. Piye rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting enggak? Lu penting ngasih mereka Islam berarti. Enggak artinya gini, andikan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai tagnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh gale wong mencurang, jare sing seneng berpikir serius, jare sing ngrasa nang muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kowe ora cah wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune seneng sing mencurang. Luwih prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum ngerung lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa, seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau mulane wong kafir iku pinter-pinter, wong iso muni ngono. Anutimu malau yasha wa ata. Mosok mak wong ditetir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngonceno berarti nentang skenario Tuhan. Jare Kanjeng Nabi dukain antum la fidho dasar utek elek. Dadi dijak apik malah pikirane tok dikti. Mane Kanjeng Nabi nate debat ku mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat, wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh Mat, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal Mat. Mergo steril. Piye kejajal. Lho umpama nganggo akal iku agung ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qauli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qauli ghurura. Mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Akal itu bulet kan, semua bulet pol. Wedhus sing disebelah bae iku halal di jero. Sumatene Allah langsung mbok haramno kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, jare sikile mangkat sitok, diangkat wae Ali. Loro-lorone yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit. Mau ngenyek perkara mikrot. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh dan diskusi. Ora epak. Mudun wong Yahudi kok utak udah Habib. Yutek kudu Bang Habib. Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika iku dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Cara ke halal entekno ngono. Batang lho nak cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Mulane nak awas duka wis kowe mangan-manganan koyo kethek koyo kewan wis muga kowe iku lae kakal anami balum napa? Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang itu belajar agama tanpa guru. Mau percaya nopo? Itu tidak ada ahwalul masyayikh, dia tidak ada ahwalul apa? Masyayikh, tidak bisa. Mergo wong tanpa guru ya lek tenan iki kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena enggak usah torekoh, yang penting belajar kitab ini. Jadi itu kitab Toriko, Induke Toriko, jenis Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenis Qusairi karena kitabnya jenis Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah.
Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar tas ini? Ibrahim bin Adham. Itu punya murid. Misalnya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya sugih. Sajane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Sam, Azerbaijan sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak SD2 itu dikekno kiai ini di Pak Yai ini ke Arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin sampai sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang ku manuk-manuk liyane ku teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang gak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu-ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah tidak bisa nyari rezeki, yo tetep entuk napa? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetep bisa mangan. Kodo gurune. Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang nggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah dikei mangan ternyata tetap mangan padahal ora iso boleh mangan. Mbek gurune guyu-guyu. Geblek kriting geblek kok misale. Niru kok sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan nak yo kena malah apik. Ning dinggon aliyadul ulya khairum aliyadis sufur. Akhirnya nggih juga gue. Wes mergo enak niru kok ape niru sing dikei mangan, niru yo sing ngekei mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin ndak goblok-goblok amat. Mau rontok goblok. Ya iku nyimpulno ternyata yang enggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurune luwih pinter, niru kok sing dikeki, niru kok pasen, niru ya sing ngrumat sing ngekeki mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairum min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru, kula tak niru sing ngekeki mangan kerjane nyumbang santri. Lah jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe pembanding. Mau nak guru roh bang. Kalau pulau barang es pengalaman, mau kitab kata di guru kata, terus trauma gemur kata, kasus rapati kata. Nah kadang sampean ora kasus akeh mikir aku mau lagi. Kok apa mandiri berpikir? Jadi pikiran itu setelah ada pembanding itu ketok. Mulane orang pepatah Arab wa biditihi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Nggih nak ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Hitam. Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngene iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang. Suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah HP ana bukti nomor ya, guys enggak apa-apa sing ora ono. Emas lah misalnya. Imam Syafi'i ra di emas. Nang kitab di opo. Pokoke barangnya Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah misalnya HP anyar. Aja HP anak HP amo kan dites gampang. Endi nomere sapa sing nang kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan ya Aba Abdillah. Waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil. Ya, ini di tangan saya berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Piye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya. Jika dulu itu biasa orang wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi ning daerah liang kata ini siapa, ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso ana wong salah selingkuh iki bojoku ya kudu nganteng wong sego. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ono wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng meneng niku bojoku tak kan malah lucu. Paham ya? Ono wong gandeng wong ayu bu. Terus ono wong liya ora gandeng. Nah gandeng kan bukti rukun. Kan ono iku bojoku Pak Hakim kan malah aneh. Wong ndak pegang kok. Ngaku kan lebih aneh.
Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ono wong sing nggawa, itu mobilku dibawa orang itu, kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Makanya al-qaulu qaulu sahibil, ya, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak kan, ke mulai Malioboro ngerono nggawa ayu ku bojoku. Malah aneh kan. Aneh iki. Lo mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama. Lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru disebut muqabbal. Nabi Ibrahim mak nabi yo klira-kliru nek kadepi pangeran klira-kliru. Kula nate ngaji teng mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim ditekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawane jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dene roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni? Matur Gusti ini tidak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi pangeran jawab enak. Kul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habiba. Kandani Ibrahim, ono tak kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih ora siap ketemu kekasih. Jadi Ibrahim takokin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih. Percaya Ibrahim ya sudah siap-siap. Karena ada pembanding. Lah kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Nabi Musa gue nanti grutus, opo, serama masuk akal. Tapi yang harus dijawab pangeran untuk ono pembanding terus kelihatan. Nah, makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i terus sampai saling mengakui yang satu alim yang yaitu karena ada pembanding. Paham ya? Makanya manta alama bila syekhin fasyekhuhu nawa setan. Orang yang belajar tanpa guru itu gurunya setan. Karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alim itu, yang cerita Nabi Ibrahim. Kalau sering cerita ini, mungkin sampai lari tak balik. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya misalnya zina atau maling atau apa. Terus kata Allah, menurut kamu gimana Him? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Kata ini ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran. Him, anakmu jenenge Ismail itu sembelih. Protes. Gimana tuh Gusti, ini anak saya, samrotu fuadi buati saya, engkau suruh mateni. Jawab apa? Ke pas usul aku ora mikir kok bareng aku usul kowe apa? Mikir. Nunggu yo sing gawe aku. Akhirnya Ibrahim muni, "Iya Gusti." Terus Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu Him, aku gak mangkel. Kawula aku sing maksiat ku yo kawula aku mbok kon mateni, aku yo gelo aku sing gawe aku botan pateni." Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiate tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anakmu. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge. Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwo. Berarti kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Ruhin misalnya nak Mustafa rapas tentu lagi. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cak goblok mripate picek piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah jawab. Berarti dia muke krana mecahno piring mbok krana elek. Paham ben? Gak jawab kan. Mesti krana elek.
Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sakjane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nek disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu, ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti, jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cang ngono tabrak truk. Enggak wedok patokan cekak dari balu. Sepeda diblayer. Mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ra keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, mulai temo juga ketemu Ruhin gelem. Wah, kamu. Oh, tak takut kan nggak pernah biung ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ini. Malah panjang sejarahnya malah. Mulai sering di kanca mahasiswa pacaran mbek non muslim takut. Kok pacar ayu Gus. Lah tapi kan non muslim. Proses Gus, proses Islam. Prosesnya ya pacaran ibu. Piye gitu jel. Lha iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anak. Umpama anakku ya pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae. Bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Gusti sebuti to anakku lo melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ra anake tenang ae. Bareng anake bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Rugen perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira utang. Ora diutang ya iya. Lah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Lane wa bititi tatabayyanul asya. Lane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape. Tobat. Sing saiki kowe taat iso wae catetanem suul khotimah. Kowe kan yo ora ora. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Ya sing roh sok ben sapa. Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lerek. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun, la Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mok sing saiki sugih iso wae ben melarat, sing saiki melarat koyo Rugen iso wae ben tambah melarat yo. Sing roh sapa? Delok trene kan. Tapi iso wae ben apa sugih dia, mungkin. Tapi sing lakoni wis ngrasa moral. Padha mungkin. Iku paling angel ning bab ngaji, mulane ketika ulama manta alama bila sehin fasehu setan. Setelah dilingno tak dile ya le cung anut kok manuk sing pincang. Anut sing waras tak ya kenek sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang apa? Perbandingan. Tak usah diperbandingno ngoten nggih mumpun. Mulane sampean nek saiki roh wong fase iku ya wajib mbok gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi ya wajib itu buat anggap ladang dakwah. Dia nak rano maksiat kira dia ladang nopo dakwah. Ladang dakwah, ladang ganjaran. Nyabari wong maksiat, buat tobat no. Aku nak dulu wong kok ngono. Sekitar gue cara sudut pandang. Sarokku kabeh nabi udah dekno wong kafir ladang dakwah. Perkarane nabi udah wae wong kafir. Wong nabi dadi ISIS, wong kafir dipateni kabeh kabeh nabi ni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi udah wae wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan silang kabeh beda wae sapa. Ana kabeh ulama iku nak rong fase yo dibayar. Perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dakwah sapa.
Itu jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita harus melawan. Ngene qatilul ladina yuqatilunakum mate ini wong sing mate. Tapi wala tak tahu aja ngliwati napa? Wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yang ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ora aturane. Dadi ngusir ya itu disebut cara fikih disebut kafir harbi. Iki disebut kafir napa? Kafir harbi. Mane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir rungokno tenan perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya, mbek wong kafir tadi. Bareng wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena ngelafatkannya karena terdesak mbek Usamah tetap dipateni, Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur Kanjeng Nabi, Nabi itu salah-salah dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam, kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Sesuk Kanjeng Nabi cek dibantai terus sampai sahabat-sahabat. Sesuk Kanjeng Nabi terus ngetono jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus kowe dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza daratum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta mu'mina. Enggak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtahuna aradat jawabahu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglafadzno la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhire. Mane kena dadi kiai saiki saleh berpuluh-puluh tahun ra tau tahajud. Tahajud seminggu yang wong kok turu terus nak bengi koyo batang. Kowe tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae iku. Mulane pangeran ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wes jajal kowe tahajud rong minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ro wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi di turu dasar batang. Cara pangeran ki dinyek. Lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo badak. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ra konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Badak. Lan jarang ulama itu beribadah berlebihan nggih kuwatir ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati-atos ya sedengan. Soale jare Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu bisa minggu jare kuwe baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi nek orang duha bedino disuwuken. Duwamu. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino. Kadang-kadang wae duwamu betul berarti. Tapi ajaran nek teng Indonesia ora populer. Kemudian istiqomah kan bagus nek cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu terus jenengan misalnya khusyuk lagi rong minggu tahajud terus rawang turu rak darani napa gadah cara Quran dinyek kadzalika kuntum minkum. Lah zaman kowe rong tahajud berarti badang juga kan. Tapi berhubung saiki tahajud rawang turu mbok hukumi gadah. Berarti 2 minggu yang lalu sing badang so. Itu cara Quran dinyek kadzalika kuntum minkum lu. Makanya terus yes pokoknya minkum lu kau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nawawu alaikum napa fatabayyan. Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamak lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, pakora aku mongko maca sapa nabi ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau kafir Mekah. Maka mongko ora ana sapa kafir Mekah di lan Quran mukminin iku iman kabeh. Pun fantan krana angkuh minit tibaihi krana anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru sih. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok turunan Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, piye to Muhammad tuh. Kene wong Arab kok digawe ajam ora paham. Angel kan ngadepi utek elek ngoten kok repot.
repot-repot. Mau iku eling-eling wa kadzalika ja'alna rabbul likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa zukhrufal qawli napa ngantos ngeten riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Jadi misalnya Ruhin nu Yahudi. Niku isuk niku kan Islam. Kan Islam kok beberapa hari kemudian dikan kafir. Tujuannya ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi wong Yahudi. Ora baleni malih. Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cetek, Yahudi nyel, Yahudi tenang. Itu bebo masuk Islam. Misalnya Senin masuk Islam. Kok Senin depan itu ngetokno murtate. Ngomongno, saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya ada Islam karena enggak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Akbar, para pendeta Yahudi sepakat, ayolah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam, nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nah terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji. Dadi ana waqfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Dadi ibu-ibu Islam menawi sak wulan rong wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu napa wajhan. Nah, tapi kok waqfuru akhir. Dadi nabi ku berat tenan. Wong kafir ngreka doya nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu. Tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa? Akhir. Jadi aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru akhir. Jadi nabi ku berat tenan. Wis ngoten terus. Jadi nak Quran bahasa Arab jare tidak hal baru. Nak bahasa ajam lho kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa opo? Jare nabi nak gak iso miber, jare nabi ora di mukjizat, nek iso miber jare sihir. Sangelan. Kiai nak mergawe jare kedonyan. Ora mergawe jare arep-arep salam templek. Waduh lara kabeh. Wis lara, kan cangkem elek wis lara wis ngantus. Tapi kira usah gelos biasa. Kunane kuno iku wis wong nek ora cangkem elek iku wis mekruh tenan wis. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek. Lan cara kula jane wong gelem anut sunat wae penak. Ki di bojo judes iku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opus ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Diko pengen sunatullah mbok setting kowe. Mbok setting kowe malah donya kacau. Gitu nggih, cara donya kok mbok karepno wala bitabal haqqu ahwahum la fasadatis samawati wal ardu wa man umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa sebab napa akibat. Supaya enak. Barokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ana hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Gak hasud malah dadi udun malah repot. Ana jare Sidina Umar ditakoki, jenengan niku dhe sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya ya barokah aku sahabat wong wedok iku nak ngempet ganjaran, nah nek sahabat ora gak ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono dadi. Unfatan krono sombong minit tibai sange anut Quran. Kadzalika koyo mengkene-mengkene kabeh misla idkhalina. Tegese padane nglebokno kita atak tiba ing oleh grono wong kafir di iklan Quran. Bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun di wong kafir adkhalna sing lebon ingsun atak tiba ing wong sing gorohno bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong sing dosa. Kufari makata tegese kafir Mekah. Pikiro ati nabi lan wacanane nabi. Dadi pikirane wong kafir ku padha mbek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu nanti ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarahu. Sigo ndelok sapa wong akeh utawa kufar ala adzabal alim ing siksa sing menyakitkan.
Parah tenan. Jadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar. Bahdatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa fayaqulu mongko ngucap sapa kufar. Hal nahnu ana ta kita mung daruna iku den kei wektu tunda kabeh. Diinteni maksudnya kei wektu tunda kabeh lunuk minas wa iman kita. Fayu kalau mongko den ucapna lagu maring kufar la ora ana wektu tunda. Kalau padha ngucap sapa kufar mata hadal adab. Mata iku kapan hadal adab utai lai siksa qala ta'ala afa bi adabina. Ana ta kelawan ing siksa kita tak jiluna kesusu sapa kufar. Afara eta ana ta ngerti sapa kufar ai akhir iki tegese nyritakno sira nek ingsun immat ta'na. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nek pirang-pirang taun. Sumaja amung kono diteko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar. Iku yu aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisa ing siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno ora iso nolak tema iku istifhamiyatun. Bima ana ayisain. Utai dine perkara iku akhna nyemugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yu matauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adab ing dalam nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Kok nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Jadi sampean teng donya kok pinten? 8 menit. Wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Jero akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya, donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun. Sakniki lho, aja koyo sing discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Dereng-enten kanggo Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa ben Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Ben Nabi. Wae nate kula hitung nembe 5.000 pinten tahun. Pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitunge ilmuwan-ilmuwan teng discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun. Terus dadi lawa, dadi macam-macam. Semua dinosaurus artine iwak laut ya kan. Semua ngitunge mbok piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi bulet. Pokoke walhasil ngeten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku tiyang kafir iku dicemplung nang neraka. Dicemplung sithik tok mbek pangeran kan ngicipi. Bumi sakum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki mbek pangeran, "Per kafir, niku wong paling tok nikmat ning donya ya jabat, ya bojone ayu, ya tanpa aturan, dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Per papir, ning donya tau enak?" Mboten Gusti. Mergo ndekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase. Lawas bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek, budiken ra ono seneng, wel. Kaya rogen cek enak tau rabi pindho tau macam-macam wis tau enak lho. Cek ganteng dekne. Takoki. Cung, kowe tau lara ning donya? Mboten Gusti. Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi ke nganggep donya iku rapati lara iku nganggep donya iku sedelo. Kul mata dunya napa? Kon. Lah sing mari ke lara iku nganggep donya iku suwi. Wis melarat nganggep donya iku suwi. Sale Ruben melarat nganggep sawang urip cek suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep donya suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eleng-eleng ya. Pinten? Mula sing alim mawon nganggep donya 8 menit. Serano rasane iku. 8 menit tak pertahanan nemen-nemen. Ate dihitung itu 8 menit. Kita nggih hanya. Ada ulama yang hitung itu memang kan jare Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe nang rumah njupuk gelas. Kemudian nak saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning arep. Nah dhisik ada pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih apa? Luwih cepet. Jadi ya ana ulama sing nganggur ngetok kudu ya. Tapi kalau seneng bola, kalau nate diparani tim falak no, tim ahli astronomi ahli falak. Papa, ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ya kula balik engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Memangnya tenan. Masehi be Hijriyah niku rak keselip per tahun sekitar 11 hari. 11 hari.
Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak kiamat-kiamat, engkau tahun Hijriah aku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak bandarane Nabi Muhammad ke Nabi saya tua. Nabi Muhammad mergo Hijriah nyelip Masehi. Lho nggih tenan lho Kang. Kayak genane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh keselip mesti. Saniki bulan nopo? Wong kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak, ora tau mikir damai. Jadi tahun Hijriah. Ya logikane gampang toh. Tahun Hijriah itu kan biasa 29, ora trimo tahu sering 29. Gak tahu 31 kan cepet. Berarti angker 29 kan selesai. Gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau sitok Februari. Lah Sugai Ruhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali aja mungkin gitu. Berarti cepatan tahun gas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi ku sering 31, sing Hijriah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya dari Alif Falak itu selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi kena agak kiamat-kiamat, suatu saat itu Hijriah itu ngelangkai Masehi. Karena ngelangkai kan dari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Tapi nang kiamat Pak Ba ya enggak gitu. Jadi kan bayangno agak kiamat wong nganggur. Wong nganggur kok nganti mikir napa? Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun ming qaryatin. Ma akhna ora nyemugino ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugino anu sang kufar apa ma perkara. Kanu kang ana sapa kufar yu matauna diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek isono adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fidafil adabi dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yuhni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugino apa makani mata